yo. Yo. Ah! Weh. Ya. Tiban pusakaku Kyai Barlo. Jebol dadamu kowe. Hati-hati. Brodol wadukmu, candasmu. Wah. Yo,
kacarita miris tiasing gawe Sang Dursasana. Tupi muat tandang kridanira Sang Werkudara ngebahaken gadanira mobat mabit kaya talining gajah upaya mengsah. Tinggal gelanggang colong playu Sang Dursasana nyaketi lepet kali ingkang winahtan kali cing-cing guling ya kali kelawing. Riwunya mangkono Sang Dursasana kabujung dari Sang Werkudara cumemplung jeneng kali cing-cing guling. Woi! Wedi mati Dursasana. Mentaso kadang atiku. Ayo nyemplung yen kowe wani. Kowe biyen tau nyemplung segara. Kowe golek ngelmu. Kowe wangi kowe silem ning segara. Mongso arep nyemplungi kali cing-cing guling kok ora wani. Ayo. Oya anakku. Wah, aja minggat. Ajeng temu ndi sampean? Wah, sumbari Dursasana dianggep aku nyemplung kali ora wani. Nek nyemplung segara mang cemplungi. Kali pundi mawon mang cemplungi. Nek perlu kali Ciliwung cemplungi ora apa-apa. Ning niki ampun. Ampun. Sampeyan kelingan mboten. Pandhawa Kurawa bareng-bareng disik-disikane gawe kali. Rikala semanten Kurawa gawe kali dadi ngene iki kali cing-cing guling. Sering ngrewangi niki sinten? Sing ngrewangi Bagsari Dedemit Baju Barat. Balane Betari Premuni, balane Bathara Kala. Pandhawa gawe kali Serayu. Gitu, kali Serayu sampeyan direwangi kali Bathara Ranggana diwaning urang. Direwangi Batari Ranggini, nggih Batari Urangayu. Dadi kali Serayu niku. Lah, milanipun Gus, kali cing-cing guling niki pun nguntang-untang. Mumpun nyumbari nek sampeyan nyemplung enten kali cing-cing guling. Sampeyan bakal ilang kajayan sampeyan. Ngaten. Jalaran kali niki biyen sing ngrewangi gawe iki bangsane lembut. Beda kali Serayu. Sing gawe para satriya direwangi ngetohake jiwa kasatriyan. Nganti sangka tresnane dewaning kali Bathara Ranggana kanjen Dewi Ranggini nggih Dewi Urangayu. Ngrewang-rewangi karo sampeyan. Terus anak sampean swarga Antasena nika. Nggih mboten? Nggih. Pun mundur mawon. Nek gelem mentas tandangi, nek ora mentas nggih pun. Aja gagal suarane wong edan. Nggih, mundur. Wah, jireh lho. Ayo saiki sing jireh Dursasana apa Werkudara. Nyatane kowe nyemplung kali cing-cing guling ora wani. Weh, jebulane kowe wau jireh getih.
Werkudara kuwi anake wong goblok. Anake wong bodho. Anak-anak ya kaya kuwi wong dosa. Werkudara kuwi anake Man Pandhu Tengeng. Werkudara kuwi anake Man Pandhu Tengeng. Ayo, nyatane wedi karo aku. Maju mrene. Werkudara anake wong Tengeng, anake wong Tengeng, anake wong Tengeng. Tengeng. Werkudara anake wong Tengeng. Werkudara anake wong Tengeng. Anake wong Tengeng. Cendol dawet. Wong edan. Ayo, Werkudara ya anakku. Werkudara anake wong Tengeng, anake Man Pandhu Tengeng. Werkudara anake wong Tengeng, Dursasana anake wong picek. Ayo anake wong picek. Arep apa kowe? Ngrasani wong sing ora enek. Sing eneng bae, ngono. Aja ngampyak awur-awur. Lah kok kowe melu cerewet joben. Prabu Pandhu ya klebu momong aku. Kuwi piye ya bosku. Ora trima aku mbok elek-elek. Kowe gelem cendol dawet. Wah, ya ora kono. Ayo muni meneh. Mentaso suwek cangkemmu kowe. Ora rasane sing wis ora enek. Anake lanang wae. Ayo waten ana poyok ana. Arep. Ngampura ngawi tatan kawe soraling-aling mega mendung tumuruning madya pada riris anelesi bumi kacarita menika marane Ki Sarka tukang sateng prau ing kali Cingjing Guling ingkang rikala semur den pejahi Sang Dursasana minangka dadi tumbal. Tetela Ki Sarka dereng rumaos marem raos sing penggalih menawi dereng saged males kelawan Sang Dursasana mila sak solahe Dursasana tansah den waspaosaken kelawan Ki Sarka. Rikala semana lena panduluning Sang Dursasana medhal saking kali Cingjing Guling kaburu Sang Werkudara kasrimpet kabegal Ki Sarka dawah badhe nyemplung wonten telenging kali Cingjing Guling jinambak rikmane yaiku teksih Dursasana jambak.
Wah, ayo ngantek sak mudarmu kowe. Werkudara ora bakal kewani nyemplung kali cing-cing guling, wani nyemplung mudhar kowe. Ayo. Oya anakku kanjeng atiku. Ah. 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 Ai! Wah! Werkudara aku njaluk urip. Werkudara wis aku trima kalah ning aku uripana ya Di. Aku uripana wis ngestina kuku penaku minangka pakseksane ning aku uripana. Werkudara aku njaluk urip. Werkudara aku njaluk urip. Yo! Ah, cangkemmu. Memper wae ora. Karo kecandak kowe bengok-bengok njaluk urip. Kaya ngono ki Senopati apa to yo? Yo! Aduh aku njaluk urip Werkudara. Aku njaluk pangapura. Aku trima ngalah yo Di. Aku njaluk urip Werkudara. Yo! Punten, ampun diuripi. Sakniki mateni Dursasana niku gampang. Goleki jaran sing gedhe-gedhe loro. Nggih. Oke. Sikile Dursasana sing tengen ditalekke jaran sijine sing kiwa. Taleni jaran sijine ngiwa karo nengen. Pecut duar, duar, juarane mlayu. Wah, sikil Dursasana bakal suwe. Aduh yo. Yo matu. Urung. Bengok-bengok. Supaya ora ketak. Iya. Ngene. Goleke linggis sing gedhe. Diobong ngantek mengangih. Dilebokke nggon silite Dursasana. Terus maklek gendem. Kuwi tenan iki Banyulan kuno yo ngono. Didudut metu kabeh. Mudyan. Aduh ya aku Dursasana. Dursasana mati tenan Dursasana. Kowe mati tenan. Ora mati derajat apa? Ayo. Dang, nek kaya ngene iki arek apa kowe? Jaluk pangapura nek ra isin. Aduh. Bakal iso ora metu Dursasana. Ora metu mudhar kok. Arep ngopo? Karek Durmagati nek ije ngono. Moko Durmagati wis kena KPK. Cangkem kuwi lho.
kacarita kala semana pambengoke Sang Dursasana kapireng saking pesanggrahan Bulupitu. Sang Prabu Duryudana nyaketi sigur ngrangkul kalingan rayi Sang Werkudara. Adikku diadikku Werkudara wis yayi cupetan semene wae. Bratayuda jaya pinangan dirampung dibungkasi dina iki. Wis yen to si Adi bakal njaluk negara terus tak ulungake. Tak ulungake. Mangsa Budhuwa nanging kanthi prajanjen kakangmu Dursasana uripana aja mbok pateni. Werkudara aku njaluk karo kowe ya di Walasana kakangmu si Dursasana. Kuwi tenan lahir batin. Wis tak serahke ngestina marang si Adi. Kadangipun Yayi Werkudara iki ana jroning peperangan. Pangwasa iki sing nyekel Sang Senopati Agung pun kakang ora wenang. Bakal ambujuki ora wenang. Pun kakang bakal ngajani. Kelawan pangwasaning Senopati mbok pateni mbok uripi kuwi sak karepmu. Pun kakang ora pisan-pisan bakal mambengi. Mbok uripi ya monggo, mbok pateni kuwi ya sak karepmu kuwi wewenangmu Werkudara. Werkudara. Eling. Perang suci ngunduh apa ing pakarti. Mestine si Adi isih kelingan. Rikala semono lakon Pandhawa Dadu. Lakon Pandhawa Dadu ana salah sawijining putri manut penemune Prabu Duryudana jare putri ku klebu isen-isen keraton Indraprastha ya kuwi kudu gelem dadi kukupaning Kurawa terus diserahke Dursasana. Dursasana mbungai. Dene putri mau nganti dijambak rikmane udar gelungane dilukari kembene. Terus nganti mubeng dilukari ora iso udar ora iso entek. Nganti Dursasana wegah dhewe. Lunga saka papan kono nganti putri mau prastya. Ora pati-pati siram jamas, tekse ora kramas. Yen ora kramas gethiye si Dursasana. Lah yen nganti Dursasana kuwi mbok uripi tegese mau sakjeke urip duwe utang nadare ora luar. Lan maneh Werkudara kowe iku satriya minangka dadi utusane ngadil. Kowe iki utusane Gusti sing gawe urip Brastangkara murka. Si Adi ora kena mangro ing Pandulu. Aja nganti kebedhong karo tembung manis. Si Adi ra ya eling. Tembung-tembung kuwi mau sejatine lati karo pakarti ku ora nyawiji. Ucape batine kuwi ora padha. Werkudara, eling-elingen lakon kuwi janji. Kacarita riwusnya pangandikanira ingkang Raka Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Krut-krut Kang Waja Bimasena. Rikala semana
Sang Prabu Duryudana Sigra kakipataken dawah tebih